محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم Sayyidina Ghazali wa bi karamati Imam Muhammad Sabi Arba'ah wa Ibnu Karamah. Karamati jami wali wa waliyati wa waliyati wa waliyati wa bi karamati wa barakati mu'alif ya dan kitab. Wa bi karamati wa barakati jami masyaikhina radhiyallahu anhum wa nafa'na bihim wa bi barakati ulumihim wa asrarihim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون الآية بسم الله الرحمن الرحيم وأرسلنا لن ngutus sapa ingsun إلى آتين maring kaum at أخوهم يا إنس sedulure minal kabilati Huda ya saking tunggal dukuh Hudan ing Nabi Hud. Qala ya qaumi, qala ngendika sapa Nabi Hud, ya qaumi he kaum ingsun, yang putu padha nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah. Bar Nabi Nuh terus diterusi karo Nabi Hud. Ijek tunggal pedukuan. Ai wahidu tegese nyuwijekno sapa sira kabeh ing Allah. Nauhidno sapa sira ing Allah. Jadi tidak ada Tuhan selain Allah. Malaku meraono ketui sira kabeh min ilahin yo saking pangeran ela fal min iku zaidatun yo min zaidah. Ghairuhu sa'liyane Allah in antum ora ana utawi sira kabeh fi ibadatikum ing dalem nyembah ibadahira. Al-ausana ing berholo, dadi aja nyembah ing berholo, nyembah ning Gusti Allah sing maha tunggal. Ai wahiduhu tegese engko nyuwijekake, nauhetake. Illa muftarun angin podo gawi-gawi sopo kabeh ae kadzibun tegese podo goroh Allah ing atase Gusti Allah. Dadi wong jaman biyen ngasik jaman saiki nggih podo. Jaman saiki luwih modern meneh goroh. Ketoke dadi ponco ning jebule. Mung kepengin golek isa lae tok. Wis ngoten iku kathah. Ya qaumi hai kaum ingsun dawuh Nabi Hud. Nabi Hud matur pripun ya kaum ihe kaum ingsun la as'alukum orang jaluk ingsun kum ing sira kabeh. As'alukum maknane orang jaluk ingsun ing sira kabeh. Orang jaluk alaihi ing ngatasi tauhid. Dadi aku ora jaluk kowe tak kon tauhid ke Gusti Allah ki ora. Tapi aku mungkin ngerteni tok aja nyembah Gusti Allah. Dadi sifate niku ora maksa. Ala tauhid ing atase nyuwijake ing Allah ajron ya ing upahan utawa ing ganjaran in ajriya. Lamun ora ana apa ganjaran ila alladzi ing angin ing atase zat fatara ya kang dadekake sapa lati e fatara bi mana khalaqo. E fatara tegese kang dadekake ni ing ingsun afala takilun napa nata ora padha ngangen-ngangen sapa sira kabeh. Waya kaumi lan he kaum ingsun istagfiru
padha nyuwuna ngapura sapa sira kabeh robakum ing pangeran ira kabeh. Nyuwun ngapura minas sirki ya saking dosa sirik. Minas sirki ya saking sirik. Sumatubu mongko nuli tobato sapa sira kabeh irjiu maknane balio sapa sira kabeh ilaihi marang taat e bit taati tegese kelawan taat. Nak teng mriki kon bali e sumatubu e irjiu ilaihi bit taa. Dadi tidak kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Dadi kon kembali ila taat. Nak kembali pada Al-Qur'an dan hadis berarti tau lunga saka Al-Qur'an karo hadis. Nak irjiu ilaihi bit taat berarti mbiyen tau lunga saka taat. Dadi ora taat terus akhire bali ning taat meneh ngoten. Dadi aja kliru. Aja irjiu ila Al-Qur'an wal hadis. Berarti nak irjiu ila Al-Qur'an wal hadis berarti mbiyen tau mlayu saka Al-Qur'an karo hadis. Nah saiki kan nggih ngetren bahasanya. Kita harus kembali pada Al-Qur'an dan hadis. Ya Allah tau minggat. Tau lunga berarti niku. Nek sing wong ngene ngono niku. Nek rata-rata teng ngene kitab-kitab sing niki tetep irji'u ilaihi bitoah. Ayursil mongko ngutus Allah as-sama'a ing udan. Dadi as-sama'a bimana udan. Yursili tegese ngutus mongko ngutus sapa Allah as-sama'a ing udan al-matara ing udan. Wa kanulan ana sapa kaum iku qad muni'u. Temen-temen nyegah sapa kaum hu ing udan alaikum ing atase sira kabeh mitraron kale udan deres. Mitraron niku udan deres. Mitraron iki asline maknane ku mider-mider. Dadi saking akehe udan niku mubeng. Dadi carane tak mriki udane rata tur deres iku midroron. Dadi kasirat durur maknane akehe yaiku akehe mengkono-mengkono ubengane utawa akehe udan niku mau. Dadi midroron niku udan sing deres tur rata niku midroron. Wayazidkum lan nambahi sapa sira lan wayazikun lan nambahi ingsun kum ing sira kabeh kuwatan ing kekuatan ila kuwatikum maring kekuatan ira kabeh wala tatawallau bil mali kekuatan bil mali kelawan arto kelawan bondo wal waladi lan anak wala tatawallau lan aja padha mingu sapa sira kabeh al mujrimina hale padha duraka sapa sira kabeh podong lakoni sapa sira kabeh. Ayat niki wayazidkum kuwatan ila kuwatikum wala tatawallau mujrimin. Ini kena diamalke pasane 7 dina bar salat diwaca ping 7 tengah wengi ping 313 biasa dimulai saka subuh subuhe Jumat rampunge malam Jumat. Pada sholat diwaca ping 7 tengah wengi ping 313 terus damu kepepek tu sabene ngrai sirah sawak kabeh. Insyaallah awake kuat. Supaya diparingi kekuatan kalian Allah. Boten. Kiri di saya sapa meneh Habib Ja'far sing abai Habib Usman, Habib Hasan. Kirin kon permosone ping 7 dina bar salat ping 7 tengah wengi ping 313. Sudah mau keting tangan-tangan dengan pepek usap kirai sirah awak sak ujur. Insya Allah paring kuat awak paring rusa. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatawallau lan aja mengu sapa sira kabeh al-mujrimina hale padha nglakoni dosa kabeh. Ai musyrikin aja bali dadi wong musyrik. Qalu mongko padha matur sapa kaum Yahudi he Nabi Hud. Majik tanah ora teka sira ing ingsun. Ai majik tanah ora teka sira ing ingsun bibayinatin ya kelawan pertela utawa kelawan pertanda. Ai burhanin maknane pertondo ala kaulika ing atase pengucap ira. Tapi Hud niku terus ditantang karo kaum Hud,
nak pancen kowe nabi ndi buktimu ngoten tandane apa nak kowe dadi nabi wa ma nahnu lan ora ana utawi ingsun iku bitariki ya kelawan tinggal ingsun alihatina ing pangeran ingsun angka lika saking pengucapira nak kowe rungutuhke apa buktimu nak kowe iki nabi aku ora arep ninggal pangeranku ora arep ninggal yaiku berholoku aliko lika krana pengucap ira yano wa manah nulan ora ana utawi ingsun iku laka keduwi sira kabeh mukminina kelawan ngimanake aku ora arep ngimanake dadi kaum nabi nuh niku kaum nabi sapa hud niku ngucap aku ora arep ngimanake sadurunge entuk pertanda bukti nak kowe iki hud nabi hud iki dadi nabi in ing nakulu illak taroka illa taroka in utailafal utawi ini kuma bimana ma in in ma nakulu tegese ora ngucap ing sun fi saknika ing dalem kelakuan iroh illak taro angin menekani sir ing siro aso baka yang ngenani ing siro ebak du alihatina yo ing setengah berholo niroh bisuin kelawan Allah fahobalaka mongkong ngelumpuhake apa berholo ing siro lisab bika krono mengkono pemisuh iro iya hayo ing berholo fa anta mongko utawi siro iku tahzi iku wong kang mengkono deleming jadi berholo jawab berholo ya senajan ya lumpuh ya ora iso wong berholo iki digawe saka sing digawe dhewe disembah dhewe kala ngendika sapa nabi nuh ini setune ingsun iku usidu nyekseaken ingsun Allah ing Allah alaya ing ngatasé ingsun wa asyhadu lan nyeksenono sira kabeh wa asyhadu lan padha nyeksenono sapa sira kabeh ani setune ang ingsun iku bariun ya lebaran lebaran iku leren wis ra peduli ucul sangka urusanmu mimah saking barang tusriku na kang padha musyrik sapa sira kabeh ing Allah bihi ya kelawan men emin dunia saking liyane ingsun fakat fakituni mongko ngupaya sapa sira kabeh ni ing ingsun ehtalu manane yo ngrenao ngrenah niku mereka daya ngreka daya itu wong basa Jawa niku akeh ngrenah niku yo padha karo ngupaya niku padha ehtalu ngrenao ngupara ngupaya sapa sira kabeh fi halaki ing dalem rusak ingsun akhirnya nggih Nabi Hud nggih ngono nak ora percaya wis kono aku rusak. Mungsuhano ae jami'an sekabehane antum utawi sira kabeh wa'usan hukum lan pira-pira berhala ira kabeh. Sumala yung ziruna mongko ora cuma yung ziruna mongko ora nganti-nganti sapa sira kabeh ing ingsun ayum hilu. Maknane nyerantekake ini setune ingsun tawakal tu ya kumandel ingsun Allah ing atase Gusti Allah. Ini setune ingsun iku tawakal tu kumandel sapa ingsun e pasrah sapa ingsun Allah ing atase Gusti Allah Rabbi ya pangeran ingsun. Wa rabbukum lan pangeran ira kabeh mamin tabatin ma min dabatin urano sangking gegermetan emin min jaidatun ku min jaidah ma min dabatin urano sangking gegermetan nasamatin ya tegesi awa-awaan tadi bukang germet alal ardi ingatasi bumi illa huwa angin utawi Allah iku akhidun kang ngalap binasiati hayo kelawan mengkono-mengkono nasiae nasiah niku ana sing arani batuk ae malikuha tegese wong kang ngratoni wako hiruha lan kang meseso ing dabah walayang fa mongko ora manfaati wala dororo lan ora melarati illa bi iznihi angin kejobo kelawan oleh izine Allah. Dadi apa sing ning bumi
sekabiane sing gegremet ning bumi sing ana ing bumi iku ora bakal mbahayani marang Nabi Hud kecuali entuk izine Allah. Wa khosolan den tertentokake ana siata apa mengkono nasiah bi zikriya kelawan mengkono tinuture li annaman krana setune wong uhida iku den ala binasiati yo kelawan bathuke. Ana sing ngarani binasiati niku centonge. Nah kan ya sing pas gitu kan nggone batu utawa bun-bunan ana sing ngarani bun-bunan. Ayakuno ana sapa wong fihayati duli ing dalem mengkono ing dalem mengkono. Fihayati duli ing dalem wekasane asor. Inna robbi setune pangeran ingsun ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang bener aitorikin tegese dalan al-haqiqah hak wal adli lan dalan kang adil. Dadi Allah niku ndekai inna robbi ala siratin mustaqim. Nah Gusti Allah niku nggih nuduhake dalan sing bener, dalan sing hak, dalan sing adil. Fa in tawallau mongko lamun mingu sapa sira fihi ing dalem lafal fa in tawallau iku khatfu ihdata aini yaiku den buang salah siji ne tak loro e fa in tatawallau niku asline kalimat fa in tatawallau fihi ing dalem lafal fa in tatawallau e khatfu ihdata aini iku den buang salah siji tak lorone enok ridu maknane mingu sapa sira kabeh. Fa in tatawallau mongko lamun mingu sapa sira kabeh faqad ablaghtukum. Mongko teman-teman nekaaken ingsun kum ing sira kabeh ma ing barang ursil takang den utus ingsun bihi kelawan ma. Ilaikum maring sira kabeh wayastakhlifu. Lan gawe ganti sapa Rabbi pangeran ingsun kauman ing kaum wirukum sak liyane ro kabeh. Wala taduru nahulan ora melarati asyai'an ing suwiji-wiji bi isrokikum yo kelawan musyrik ira kabeh. Dadi sing jeneng wong musyrik iki ngoten iku jelas, dadi penyembah berhala. Dadi bukan berhala niku disembah, lah niku sing jeneng wong musyrik. Dadi nek misale wasilah karo wali karo kiai nggih ora musyrik. Kalau podo karo sing anyat pengenane kae. Mboten ing su sing awal-awale surat. Podo karo sing sapa wonge jare nyembah berhala berarti musyrik. Podo wae wong iku wasilah karo wong iku podo musyrik nggih mboten. Sesuatu yang diistimewakan kita mendekat dengan Allah kepada orang yang diistimewakan oleh Allah itu boleh. Lanakan misalnya nyembah berholo, arnu juni Gusti Allah kok nyembah berholo nggih ora iso wong Gusti Allah ki apa ki berholo gaweane menungso lan ora ana keistimewaane ning ngarepe Gusti Allah. Dadi beda tipis antara musyrik karo wasilah niku beda tipis. Mula nak sing ati-ati tenan kaya Muhammadiyah lebih baik tidak menggunakan yang seperti wasilah yang seperti itu. Ya, ngoten. Wasilah aja akeh corone tapi tidak menggunakan wasilah sing kaya model nggawa keris kaya model nggawa jimat-jimat. Nah itu ana sing ora ngerti. Sebenarnya dia tahu membolehkan cuma mengkhawatirkan. Ngoten tok. Bi isrokikum yo kelawan musyrik ira kabeh inna rabbi setune pangeran ingsun ala kuli syai'in ing atase saben suwiji-wiji iku hafidun ngreksa. Airoki pun maknane ngrekso walamma jaa amruna walamma jaa lantat kalane teko apa amruna ya dawuh ingsun e adzabuna maknane ya siksa ingsun najaina mongko nyelametake ingsun hudan ing nabi hud. Najaina mongko nyelametake sapa ingsun hudan ing nabi hud. Walladzina lan wong akeh amanu kang padha ngimanake sapa alladzina ma'ahu satane nabi hud.
birohmatihi kelawan rahmat, hidayatin yo kelawan pituduh minnah sangking ingsun. Wanajaina lan nyelametake ingsun hum ing allazina amanu, nyelametake sapa Allah maring wong akeh sing padha iman, nyelametake min azabin saking siksa ghalizin kang banget aisyadidin maknane siksa kang banget. Dadi wong sing iman niku insyaallah slametke saka siksane Allah. Aisyad azabin ghaliz. Watil kal adun lan utawi mengkono-mengkono kaum Nabi Ad. Isyaraton iku isyarah ila asarihim yo labete. Labete napa niku? Labete Ad, labete kaum Ad. Ayfasihu fil ardi wanduru ilaiha summa wasofa ahwalahum faqala fasihu mlaku. Jadi fasihu bimakna mlaku. Fasihu mlaku fil ardi ing dalam bumi wang durulan padha nilak padha nemer micara sapa sira kabeh padha ningalana sapa sira kabeh ilaiha maring bumi sumawa sofa mongko nuli nyifati Allah ahwalahum ing pira-pira tingkah kaum. Faqala mongko dawuh sapa Allah jahadu. Eko faqala jahadu, faqala ngendika Allah jahadu kelawan pira-pira ayat bi ayati ayat jahadiyo kemeng jahadu. Jahadu ngendika Allah ingsun ing kaum bi ayatin yo kelawan pira-pira ayati robim pangeran ingsun. Wa asolan duraka sapa kaum rusulahu yo ing utusane kaum. E jamaah iku jamak li anaman krana setuhune wong asokan maksiat kang duraka rasulan ing utusan. Aso mongko duraka jami ar-rusuli ing sekabehane rasul. Dadi sing sapa wonge ora percaya karo nabi siji, mongko berarti ya ora percaya karo nabi sekabehane nabi. Rasulan aso jami ar-rusul. Sing sapa wonge kok maksiat duraka karo rasul siji, berarti dheweke ya ora percaya karo rasul liyane. Niku pun mesti. Eli istirakihim krana mengkono gembulane to koncone fi asli ing dalem asale. Majauna barangkang teko sapa rasul bi kelawan mah. Wa huwa utawi mah iku at-tauhid ya tauhid. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Wattaba'u lan anut sapa wong aisyalafah. Safalatun tegesi wong kang padha ora duweni pangkat utawa wong kang asor. As-safalah niku wong kang asor, wong kang ora duweni derajat. Wa tabau lan manuta sapa wong as-safalatu ya wong kang asor-asor. Amra kulli jabarin ing panggonane saben-saben wong kang gumedhi anidin kang angas. Mu'anidin kang angas lil haqi marang hak min ru'ya min ru'asa ihim yo sangking pimpinane para penggedhi. Wa'ud bi'u lan den tutake sapa wong kang asor mau fi hadi dunya ing dalem iki dunya laknatan ing laknat minan nas. Wa yaumal kiamati lan bisa ana ing dina kiamat la ana ing laknat ala ruusil kholaki ing ngatasé luhur-luhuré makhluk. Dadi ning donya niku wis ngoten iku rata-rata wong sing asor niku nggih diina. Tapi sesuk yaumal kiamati laknatan ala ruusil kholaki. Ya sesuk wong sing do duwe pimpinan-pimpinan niku sing biyen ngentengke karo wong cilik-cilik niku ya genten dilaknat. Ala eling-eling inna adan setuhune kaum Nabi Ad. Kaum-kaum Ad iku kafaru iku ora kaum ora nabi Ad, kaum Ad.
Ala eling-eling inna ada setune kaum at iku kafaru podo kufur eja du podo angas. Robahum ing pengerane ala eling-eling budan kelawan aduh. Dadi wong sing angas, wong sing kufur, ay ala budan aduh min rahmatillahi saking rahmati Allah. Dadi wong sing ora gelem nderek karo dawuh Gusti Allah, wong kufur marang Allah, marang dawuh Allah niku aduh saka rahmate Allah. Li'atin ing kaum at'ai kaumi hudin yiku kaum Nabi Hud. Kaum Nabi Hud niku jenenge kaum at. Wa arsalna lan ngutus sapa ingsun ila samudaya maring kaum samud akhahu ya dadi sedulure mingko prilatin ya saking tonggo pedukuan dadi ning nggone kampung sebelah. Ya kampung sebelah iso lihan ing Nabi Saleh kala ngendika sapa Nabi Saleh ya kaumi he kaum ingsun e budu padha nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah. Nyembah sapa sira kabeh Allah ing Allah wahiduhu. Wahiduhu maknane nyuwejekno sapa sira nauhidno sapa sira Allah. Malaku merana kedue sira kabeh min ilahin saking pangeran kowe rewu saking sak liyane Allah wa utawi Allah angsa iku angsa kang nukulake kum ing sira kabeh tegese nukulake niki ndadekake kum ing sira kabeh ibtidaan. Ibtidaan iku ibtidaa khalqakum ya ku kawitane ing dadiake sira kabeh minal ardi saking bumi. Dadi menungso niku kawitane pertama din dadekke saka bumi. Bi khalqi abikum ya kelawan dadiake bapak-bapak ira kabeh rupane bapak ira kabeh iku Adam ya Nabi Adam minha saking bumi. Wastakmarolan wastakmarolan ngumurake sapa Allah kum ing sira kabeh wiha ing dalem bumi. Eja alam tegese istakmaro eja alam dadekake sapa Allah kum ing sira kabeh umaron ing pira-pira umar ing perai umaron tegese ya ing pira-pira praupan utawa ing pira-pira napa niku jenenge werna. Etas kunu kang manggon sapa sira kabeh pihak kelawan Umar fastau biru mongko padha nyuwuna ngapura sapa sira kabeh ing Allah minasyirkin saking syirik. Sumatubu mongko nuli padha tobat sapa sira kabeh irji umaknane bali sapa sira kabeh ilahi maring Allah bitaati kelawan taat. Inna Rabbi qaribum mujib. Setuhune pangeran ingsun ku qaribun parek ming khalqihi saking makhluke bi ilmi yo kelawan ilmune Allah. Mujibun tur kang nyembadani liman maring wong saala kang nyuwun lahu ing Allah. Qala summa tubu fastaghfiru summa tubu ilaihi inna rabbi qarib. Qalu matur sapa kaum ya sholihik Nabi Saleh qad kunta temen ana sapa tuan fina ing dalem ingsun iku marjuan yodin arep-arep enarju maknane ngarep-ngarep ingsun antakuna yen ta ana sira iku sayidan ya dadi pimpinan sayidan dadi pimpinan utawa dadi gusti nek cara Jawa nek aran gusti maksude iku ora Gusti Allah dadi gusti niku nggih dadi pimpinan. Qabla hadza sadurunge iki alladhi sodaro yo kang metu iki mingkah saking sira. Atan hana ana toh nyegah sira ing ingsun anak budha ing yen to nyembah ingsun
sesembahan marupane sesembahan ya budu kang nyembah sopo abauna piro-piro bapak ingsun minal ausan saking piro-piro berholo wa inna nalan setune ingsun iku lafi sakin ing dalem netepi mamang mima saking barang yatu kang ajak sopo siro na ing ingsun ilahi maring mamina tauhid di saking tauhid muribin kang banget mamange emu ki entegese kang mugi ing kantumi bo firoi bin ing dalem kemamangan kala ngendika sapa Nabi Saleh ya kaumi kaum ingsun araitum ana to ningali sira kabeh araitum ana to ningali sira kabeh ing kunta utawa ing kuntu lamun ana ingsun iku ala bayinatin ing ngatas nggawa pertanda utawa nggawa kapertelan ebayanin maknane kapertelan min robbi saking pangeran ingsun wa atani lan maringi pangeran ing ingsun minhu saking kapertelan mau bayan rahmatan ing rahmat enubuatan ya ing kenabian paman mongko utawi sapa wong yang suru kang nulungi sapa wong ni ing ingsun ayam no ni maknane nyegah sapa wong ing ingsun minallah saking Allah ya nyegah azabihi ing siksane Allah in asaituhu lamun duraka ingsun ing Allah famatazidu mongko ora ana kang nambahi sira kabeh ni ing ingsun pama tajiduna mongko orano kang nambahi siro kabeh ni ing ingsun ebi amrikum sebab perkoro iro kabeh limarin ingsun bizalika kelawan mengkono-mengkono tauhid au tahsirin utawa liyane utawa tahsirin utawa liyane tuno eta delilin maknane kesasat tuno bimakna kesasat waya kami kaum ingsun hadiyu tawi iki kinakutullah iku untane Allah lakum ing sira kabeh ayatan ya dadi ayat dadi kaum Nabi Saleh niku dikei unta dikei unta iku dadi unta niku dadi ayate Allah iku halun ay amilun tegese kang padha ngamalake hal al isyarah ayatan dati ayat fazaruha mongko tinggalo sopo siro kabeh ing unta yakul mongko mangano siro kabeh fi ardillahi ing mongko mangan mangano al ardillahi ing bumine Allah wala yamassuha lan ojo ngepok sopo siro ojo ngemek sopo siro kabeh ing unta bisuin kelawan Allah maknane gepok kelawan Allah ora entuk nglarani unta akrin maknane ora entuk natoni unta iku mau faya khuda mongko ngalap ing kum ing sira kabeh apa adabun siksa koribun kang parek dadi nalikane kowe kok demek unta iki nglarani unta iki mongko kowe bakal entuk adab saka Allah in akor tumuha lamun natoni sapa sira kabeh ing unta fa akoruha mongko natoni sapa kaum ha ing unta ay akoroha tegese natoni ing unta kodaru sapa kodare bi amrihim yo kelawan bi amrihim yo kelawan pengakune kaum ekola mongko ngendika sapa Saleh Nabi Saleh tamat tau mbungahake sira kabeh Isu maknane uripo siro kabeh dadi tamat tau bimakna isu bimakna urip siro kabeh fi darikum ing dalem omahiro kabeh salasata ayam telung dino sumatah liku mongkonuli rusak siro kabeh dalika utai mengkono mengkoniku waktu ya janji wairul magdubin ya kang ora kenoden gorohake fihi ing dalam janji falama ja'a mongko tatkalane teko apa amruna dawuh ingsun bi ihlakihim yo kelawan rusak kaum
Najaina mongko nyelametake ingsun liha ing Nabi Saleh. Walazina lan wong akeh amanu kang padha ngimanake mahu sartane Nabi Saleh. Wahum utawi wong kang padha iman marang Nabi Saleh. Dadi waktu itu wong sing iman karo Nabi Saleh niku ana wong arba'atu alafin yaiku ana wong alafin arba'atu alafin yaiku ana 4000. Bi rahmatin ya kelawan rahmat minna saking ingsun. Wana jaina lan nyelametake ingsun hum ing wong akeh min izin ya saking keinaan yauma idin ing dinane iku lafal yauma izin iku bikasril mimi ya din waca kasroh mimi i'roban kelawan mu'rob fathihah lan din waca fathah mimi binaan kelawan mabni li idhofatihi kelawan mudhofi lafal yaum ila mabniin maring mabni wa huwa utai mabni iku al aksaru ya kang luweh akeh. Inna rabbaka huwal qawiyul aziz. Inna rabbaka setune pangeran ira huwa ya pangeran iku al qawiyu ya dat kang kuat al aziz kang menang. Al ghalibu kang ngalahake wa akhadha lan padha ngalap. Wa akhodalan podo ngalap sopo alatina wong akeh dolamu kang podo dolim sopo alatina asoy hata ing asoy hata asoy hata fa'afa asbahu mongko dadi ridiyarihim ing dalem omae wong jasimina podo ambru soy hatan niku maknane niku opo soy hah niku penjerit utawa alladzina dzalamu shayhatan shayhatan iku penjerit utawa swara sing ngagetake fa asbahu nak shayhatane pitik ya berarti kluruk berarti swara sing banter barikina ya padha sedheku ala rukupine ngatasé dengkule mayitin hale padha mati dadi padha kebrukan omahe sedheku matine padha sedheku kabeh. Kana ana iku mukhafafatun mukhafafah wasmualan utawi isime iku mahfudun den buang ae ka anahum kaya-kaya setune wong lam yahnau iku ora bisa nolak yukimu kang padha ngadeg ya ing dalem omah widarihim ing dalem omah dolim ala eling-eling ina samuda setune kaum Nabi Samud iku kafaru padha ngafiri robahum ing pangerane ala eling-eling ala buda yo eling-eling kelawan adoh li samuda kedue kaum Nabi Samud bisorfin yo kelawan mangkono den waca tasrif utawa tanwin watar kehilan tinggale tanwin ala maknal hayi ing atase makna desa wal qabilah lan maknane pedukuan walaqad ja'at rusuluna ibrahim bil busra qalu salama qala salamun fabima labisa an ja'a bi ijlin khanir sadaqallahu alazim wallahu a'lam bissawab al fatihah. Alhamdulillah.